Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Dusun Tanjung, Desa Tanjung Pasir, leres nggih? Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Lurah, ki Bapak Parangkatipun. Mboten supe wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas dibaringi mawar hitam. Yuk. Bareng-bareng Bu Dewi Jaya
Jono. Nggih Wilujeng Dalu. Ning sanana. Lehu. Kalau wau sampun ngaturaken tembangipun mawar. Mawar hitam. Mawar hitam tembang rancak banget. J lagu lawas niku Jono. Nggih, tapi tasih enjoy. J. Ugi ngaturaken sembah nuwun dhumateng masyarakat Tanjung Pasir khususnya nggih. Kalau wau sampun gining. Sampun Om Jono. Langsung kemawon kita kasih kesempatan penjelasan Bapak Panitia utawi Bapak Kepala Desa yang tadi sudah sambutan dipersilakan naik. J semonggo menawi Bapak Lurah ugi Bapak perangkatipun ten pundi Om Jono? Sebelah kanan sono lho, di rumahnya sendiri. Oh. Sajane di tempat sini jadi dekat ngoten. Wes to monggo untuk Bapak Kepala Desa. Semonggo. Saya kok nggak kelihatan sih Om Jono. Di mana? Pripun Bapak, kita kasih kesempatan. Di sebelah kanan loh. Neng. Gimana? Kayak masih belum panas Om Jono. Oh, nggih. Kalau masih belum, monggo kita kasih satu lagu malih sambil menunggu persiapan dari panjenengan Bapak Kades Tanjung Wadung utawi Tanjung Pasir. Ditunggu nggih Bapak. Bapak Supono masih persiapan. Monggo yuk, tembangipun apa? Lanjut. Kita kasih yuk duet Mas. Delewung. Manten-mantenan. Rancak lagi. Dikasih kata-kata dulu. Oke, monggo. Yuk kata-katanya gimana? Rek ora kepingin ijen. Heeh. Yo ayo sesandingan. Heeh. Nek ngono ayo mantenan. Yo mantenan. Tasih semangat ya Ibu Bapak. Siap semangatnya. Digoyang kembali bersama Budi Wijaya ya. Masa ya. Lagu terlama dari tadi kita nyanyikan kembali yuk. Jonggoto lantong wong murah-murahan aku pengen kocok-kocokan syukur kaki jur gelem-geleman dibacut terus mater-materan. Budi Wijaya kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku gak coba-cobaan, apalagi berpikir mater-materan. pancen walas muter-muteran wis ra perlu terus jajal-jajalan. Aku cinta cara suci-sucian, semoga bisa terus mater-materan. Ya, dikasih tembang manten-mantenan untuk masyarakat
pacaran. Aja pacaran terus ya mas. Suka kenal-kenalan, tapi tangan jangan luyur-luyuran. Aku wanita ada harga-harganya. Nanti takkan kaget bapak-bapak sayang. Dalam jalannya betul-betulan, biar marah kelihatan bener-beneran. Kalau begitu aku gak coba-coba, apalagi berpikir kawin-kawinan. Pancen welasmu tenan-tenan, wis ra perlu terus jajal-jajalan. Aku cinta karena kunci dunia, semoga bisa terus paten-patenan, semoga bisa terus paten-patenan. Nggih, lagu manten-mantenan sampun kula layani. Nggih pripun Bapak Kepala Nggih, Desa? pripun iki Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun saya tidak bisa melihat di sana. Masa nggih kula susul tan mriko nggih mboten to, jauh sangat. Jenengan mboten pengen ningali niki napa sinden-sinden kula wayu nggih Bu nggih? Nggih. Wayu nggih. Buti Wijaya. Benjeng tahun ngajeng nanggap malih nggih. Siap? Kula acungi jempol sampai nek nanggap malih. Oke lanjut pripun melalui dereng persiapan. Pripun iki, Bapak? Halo. Adose kok ndo wiluk sedawa yang ngoten sih. Ya wis, Padahal nggih kula Nggih, hanya Kak. semalam di sini. berarti gak mood no. Ah, nggih, Mas. Gak mood. Enggak, Mas. Kata sekarang kan gak mood. Enggak apa-apa, pokoknya ditanggap, Mas. Gak niat. Gak apa-apa wes. Nggih. Ngono-ngono wes dikasih kesempatan. Kalau Nggih. gak mau gak apa, gak usah dipaksa. Barangkali ada yang request dari bawah. Mboten wonten ya? Boten-boten yuk kita kasih lagu lagi. Yuk monggo gilirannya naik selanjutnya untuk Ning Nggih, iki ning Dias Mas yang kecil. yang kecil. Kula monggo. gantos mari sing gemoy saiki tak kae Ayo. sing cilik. Nah, yuk mikir kasetno no. Nggih. Yuk. Biar nyapa dulu warga dari Tanjung Pasir, ayo belajar. Nggih. Selamat malam. Selamat malam Selamat semuanya. malam. Nah, yuk cak-cak sekedel. Nah, iki cimut-cimut cah iki. Nggih. Monggo. Yo, badhe nembang kekaren apa? Ninggal Katresna. Ninggal ketresnan. Dari Gunung Lawu juga hadir tadi yang diminta Stasiun Tugu. Nggih ditunggu bolo nggih. Ayo monggo dulu ninggal katresnan. Sikap. Kembali lagi bersama Budi Wijaya. Ada
ada permintaan Mas Jono. Nggih, wonten. Rondo kempling sama jambu alas. Sama niku ngomong tak bisikan jamu, saya tegas titik. Ada permintaan jadi ben. Permintaannya rondo kempling Nah. kali jambu alas. Nah, begitulah yang saya maksud. Nggih. Nah, kapan mana ganti belajar kendel nggih, rondo kempling, jambu alas. Oke, wonten dari Mas Jamian no minta kasunyatan. Nggih. Nah, Gunung Kelut tadi stasiun Tugu, nggih ditunggu mawon nggih. Yang mana dulu yuk? Oke, monggo kita kasih kempling. Haji, nyuwune rondo kempling. Aku lali cek rondo Mas Jono. Saking suwene. Masa iya? Iya kok. Gak bahaya ta ini? Oh, gak aman. Aman, oh. Aman. Benjeng mbas aku, bayar langsung mbas aku. Siap. Kok gede aku. Ya cuman guyon bae lho, guys. Nggih. Aku kuwatir sing di omah nyimak engko bahaya. Oh nggih. Lho aman kok. Aman. Aman Mas Jono, aman. Monggo yuk delewung rondo kempling sikat. Sikat Mas. Goyang bareng-bareng. Budi Wijaya. Yuk. Undi Mbak Ayu badhe tindak undi kating arek tindak wae ranu pataksi kewean opo ora wedi nganggur kula turun recane Apa
Rondo Kempling. Rondo Kempling. Ning Nur Fadilah. Haji Kang Mas. Nggih, atur salam dumateng panjenengan Bapak Pak Jan saking Jombang. Haji. Beliau di samping. Nggih, sugeng rawuh. Wonten panyuwunan iki Mas. Mas Jono Nggih, nyuwune Gerajagan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Haji. Ya, ditunggu. Ditunggu. Oke, atur salam panjenengan Bapak Kepala Desa Bapak Tono. Bapak Polo. Bapak Tono. Oh, Bapak Tono. Nah, Bapak Kepala Desa Pak Tono. Lurah Tono, nggih. Selamat malam. Ojo mbok tede aku nek keceplosan. Bapak Lurah. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Tono sudah hadir. Insya Allah tahun depan. Kemarin dijedah ludruk tetangga. Nah, wis paham. Nggih wilujeng dalu itu Pak Jan, wilujeng dalu. Sugeng dalu. Saudara sabu semuanya tanpa terkecuali no. Nah, sembah nuwun sudah hadir semuanya. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, nika wonten ingkang nyuwun kasunyatan. Gimana? Nggih nanti di Bedayan wong Gadeng. Jami'an niku menyerang wong Gadeng. Nggih yo. Kita kasih stasiun Tugu dari Kediri hadir. Biasanya ning Ika nggih ngapunten nika ning Ika Rempong sementara judi dulu. Aje cuti rumiyin. Aman ta bos aku. Yuk stasiun Tugu. Delung. Digoyang bareng-bareng lagi Budi Wijaya.
Alhamdulillah Mas Jono. J. Iki stasiun Stasiun Tugu. Tugu, sampun. Nggih ngapunten saderenge tembange sakjane pun terakhir sakjane. Nggih. Kasih kesempatan tinggal satu lagu. Satu lagu. Barangkali sudah gak bergerak ya. Mboten enten pergerakan apa niku Bapak Lurah? Boten. Oh, wanteng kok. Malah Oke. mboten wonten kadosipunan. Yo, tak kasih kesempatan tinggal Nggih. satu lagu ning. Wonten Gerajakan kali Jambu Alas. Gereja Monggo. nggih. Yuk, Oke. kita kasih Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Untuk Jambu Alas dan Kasunyatan mangke Bedayan serba-serbi. Nggih Mas Jono. Nah, aman bolo. Yuk, dulu. Om Jono, itu tadi lagu terakhir nggih. Tembang Gerajakan Banyuwangi niku. Nggih. Ning sanana tembang terakhir. Mangke pinanggih malih di acara Bedayan serba-serbi. Awit masalahnya waktune nggih kita batasi, kita bagi-bagi waktu juga. Yuk. Gados padatan seperti biasa. J. Nggih.
rama gemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku kakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing dikagat duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula tiga dikawin tegane ngati ora bakal luluh ganti sumpah wis janji arep sehidup semati susah lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dek manis rasane senajan tilas tanteni randane jambu alas dek manis rasane senajan tilas tanteni randane ayo awas Budi Wijaya iki sak dose oh,